Bejoyo, kaulah mewakil saking rombongan Samboy Putra ingkang sedah. Semoga kita sedaya mugi sukses dhateng Gusti Kang Maha Agung. Gusti Kang Maha Suci, Gusti Kang Maha Kuwasa. Kini punapa kula sedaya dipun paringi nikmat rahmat arep kalsingan. Yen mugi-mugi kita sedaya tansah dipun paringi rahayu lajeng boten-boten alangan setunggal punapa-punapa. Ingkang kaping kalih kula badhe dalam mugi katut bakti Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan Nabi ingkang estu-estu kersa tangga jawab maring syafaat dumateng sedayaning umat selagi para mukmin kita dibekti wujud derek dumateng panjenenganipun. Nggih mugi-mugi kita sedaya dalah warga kita tansah pun paring syafaat dunia di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika saat mboten ing kubur ngantos dumugi wonten ing akhirat. Para bapak sedaya rombongan saking Sambo Putra wonten ing malam Minggu Kliwon menika kadhang-kadhat wilujengan wonten ing Sendang Tirta Kamandanu menika sepindah katut dhumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW ingkang kaping kalih katut dhumateng sekebas kawasa khusus malih dhumateng kaki Danyang Guru Danyang kang danyangi Sendang Tirta Kamandanu yang suncer haji jaya-baya sak sekabatipun sedaya para bapak para sedaya wonten ing dinten Minggu Kliwon menika Samboyo Putra gadah-gadah ini dengan wonten ing Sendang Tirta Kamandanu menika nggih. Kajak niatipun nggih menika mapak dinten kula. Nggih mugi-mugi kandelan lan wilujeng dengan wonten ing Sendang Tirta Kamandanu menika Samboyo Putra tansah dipun paringi lancar boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Angel iki bangke tupani sedaya para bapak para sedherek sedaya sedekan sekul cuti lam jari sak ubo rambai sedaya menika caos kelumat. Nggih mugi-mugi
Samboyo Putra tansah dipun paringi keselamatan keluarga dipun, dipun paringi lancar organisasi dipun dipun paringo paringono selamat ulijeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa angsal iti pangestu panyestoyo para bapak para sederek sedoyo nggih mugi-mugi Samboyo Putra sedoyo menika tansah dipun kejayaan wonten ing kesenian wonten ing Kediri sewa dan nganjur sedaya seluruh Nusantara. Para bapak, para sederek sedaya semoga kita gendongo jaringan. Ya mugi-mugi, angin pun uli jengan wonten ing cendang tirto kaman danu meniko dipun kabulaken. Dini Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Suci, Gusti Kang Maha Kuwasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma selamat bumi-bumi kang paring rezeki jagat kang paring kuat. Bumi pertolo kang lebu dosa. Dono ing maca bebaya rahayu kita ing dina 5, urip kita ing dina 7. Selamat kita kanjeng Nabi Muhammad salam. Umur panjang tanpa wangenan. Sumber mengobayu mili angin kang ngabapi dahono kang manasi ya arhamar rahimin. Saking kau lho kelakiri, hong suwasyatu, hong bilahi gino sekarang kau lageng. Rahayu, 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 jagung, jumati.
tadi dong. Kok masuk nih? Kau kepala tu, kepala sini.
Thank you.
Tapi nanti kalau saya gak neng pamuksan kok.